Tapi Allah itu gak ada adat. Di balik adat sunnah itu Allah duwe adat niku ngetokno na annahu ala kulli syai'in qadir. Itu tengene ayat qul ara'aitum in ja'alallahu alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah man ilahun ghairu wa ya'tikum bidiya. Kamu harus tetap berpikir, bisa saja Allah bikin malam itu selamanya. Lalu siapa yang bisa mendatangkan siang? Terus diulang lagi. Qul ara'aitum in ja'alallahu 'alaikumun nahara sarmadan ila yaumil qiyamati man ilahun ghairu wa ya'tikum bilailin taskununa fi. Kamu harus juga mikir bagaimana kalau Allah itu menjadikan siang itu terus menerus. Lalu siapa yang bisa mendatangkan? Artinya orang harus memberi hak Tuhan untuk bisa bikin siang terus menerus dan memberi hak Tuhan untuk bikin daerah itu malam terus. Dan itu secara faktual ada, misalnya malam terus-menerus Anda bisa contoh di kutub karena ada apa? Matahari. Yang siang terus kayak di Denmark. Yang sedengan khotul istiwa kayak di Indonesia. Sekak minat atau jadi ulama kena mikir dong. Nah, ngomong dulu ulama enak tengok-tengok ulama salam template ku kiai ra ulama. Ulama itu mikir terus nganti ra berseneng. Terus bingung. Tapi tetap diurusi pangeran, orang Arab ulama kelaparan ini. Tapi tetap luwih bingung timbang kiai. Jadi kayak kudu roh bedane ulama be kiai. Tetap bulet ulama. Kalau diskusi itu sampai capek berkali-kali. Saya ketemu mulai dokter tafsir sampai dokter fikih sampai dokter astronomi. Yang itu sampai mengumpulkan jurnal-jurnal internasional tentang fatwa ulama dunia tentang yang seperti itu. Aku yang perkara isbat sawalis geger. Padu mau poso. Entah kan geger poso. Padu murung siap poso tuh apa geger. Siap poso wis tenang ae. Paham ya? Iku Allah yang ngendikan nak manusa iku anut bapake mbae jare corong Jawa kacang anut napa? Lanjar. Tapi Allah ya tetep ala kulli syai'in qadir. Iso wae gawe wong elek nglahirno wong apik. Iki contoh sing masyhur ya. Contoh paling gampang ya kados Azhar sing masyhur nggih bapake Nabi sinten? Duwe anak Nabi sinten? Itu. Saiki era Nabi Yakub yo iya nak contone Yusuf soleh, tapi nak contone Yakub dia anak Yahuda. Yahuda beli apa? Beli anake sapa? Nabi Yakub. Niku pangeran. Yo ana contoh Yusuf bin Yakub soleh, tapi ana contoh Yahuda bin Yakub. Yo belum Yahuda sing niat mateni Nabi sinten? Yusuf. Padahal padha-padha anake. Nabi Yakub, pangeran kok warai ya tetep ya soal apa kulisa ing qadir. Lan iki kudu mlete, iso wae Gus Bak swargane dhisik aku. Piye wae apa ala kulisa ing qadir. Kudu yakin, kudu pede. Wis gak apa-apa, setimbang ra duwe nikmat pokoke GR-GRan ngono ae, urip ku sementing. Lan kula nate ngaji, nate maca kitab sampai saiki sik kepengin muga-muga kitab iku salah. Padahal tak maca muga-muga salah. Kono wong papat iku mujahid fisabilillah, iku wong mati syahid, wong sugih, wong melarat sabar mbek ulama. Iku bolak-balik sing menang akhir wong sugih. Nanti tok akhirat ku sampeyan sing menang iki wong sugih. Mergo jare wong sing mati syahid wis ning pintu swarga. Aku sing mlebu swarga dhisik. Mer iye wae fadhailus syahadah. Fadilah mati syahid ku jelas ning Quran hadis. Jare sing fakir sabar, fadilah fakir sabar yo hebat, kudu aku sik sing mlebu swarga. Dari sing sugih, fadilah wong sugih lomo iku wis gak terkirakan ning Quran hadis kudu aku sik. Terakhir ulama, ya mau fadilah ulama itu wis luar biasa, kudu aku sik. Hasil akhirnya Jibril diutus kon nakoi. Syahid, kowe kok roh fadilah syahadah jare sapa? Jare Pak Kiai. Ngojo dhisiki gurumu. Nggih. Wis mulai menang. Fikir sabar, kowe kok sabar sing marai sapa? Kiai. Ya wis ojo dhisiki gurumu nggih. Sugih ngono, kok lomo. Kok roh fadilah lomo sing ngandani sapa Pak Kiai. Ya wis aja dhisik gurumu. Wong telu wis sepakat. Sepakat Pak Kiai mlebu swarga sik. Pak Kiai ini rawani. Lho kok ora mlebu swarga. Masalah sing biayai kula niku. Jadi Kiai ini sing diwedeni ora mati sakit. Kok ora wis wis disepakati wong telu mlebu swarga sik. Mboten Gusti. Perkarane apa? Sing biayai kula niku.
Sing biayai pondoke uripe dekne lho sing biayai wong sugih. Ya akhirnya menang-menang kan sugih. Ngono sugih menang donya akhirat. Dari sing larat bolak-balik sugih menang. Lah muga-muga cerita iku ora bener. Kenapa nganti saiki berharap? Nganti saiki saya berharap cerita iku gak bener. Menawa iku bener berarti wong sugih menang donya. Jadi aja ning donya wis menangan ning akhirat iki. Ya kiai nggih pondok rata-rata sumbangane wong larat wong sugih. Tapi muga cerita iku salah guys. Muga. Kalau lah ya seneng nak salah. Kalau yang melarat orang jenis wong sugih. Jadi ya muga salah ngono wae. Iku ora Quran ra hadis kok iso salah men pokoke di. Jadi paham gitu. Jadi Allah niku gadah sunnah. Misalnya umume dunya digawe ngeten iki. Ana wasubhi idza tanaffas, nggih ana walaili idza adbar walaili id adbar. Tapi yo ana dunya sing kul araaitum inja'allahu alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah. Man ilahun ghairu ya'tikum bidia. Terus dibaleni malih. Nak misale sing nahara sarmadan iku man ilahun ghairu ya'tikum bilailin taskunu. Iku pengen. Ini kena ngalim maca Quran kaya nganti paham kabeh. Jadi mau ono Quran niku mau Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Contoh Al-Karim, Ibnul Karim. Tapi ono contoh Yahuda yo bin Yahuda beling to. Ana ono Gus papat loro beling loro ora sanggepe mewakili. Ngono kok kaget. Mana kiai kok beling? Ya keben to pancen lagi ditakdir. Kok kowe sing geger ngono ki ra malah anak kok kowe sing mana iki kok beling koyo Kanan ya kowe ora rasane dicoba di anak napa beling barno ra wis urusane pengen lha opo kowe melok-melok wis biasa mau ana iki beling kok ana sing saleh wis kodang tenan pangeran salah kuli said wis diruna wis kok korek Pak mungkin ini ngono anak mbah kok ana sing beling variasi yo tapi ambek donga nak dalu Kumko husnul, jadi rasa repot, urip wis biasa. Di kula baleni malih nggih. Sing dikritik Quran iku gawe sing amdan sing melakukan perilaku seks menyimpang. Tapi nak mukhonnis sing takdiri, tak ulang lagi mukhonnis sing takdir dan dia tidak melakukan seks menyimpang, itu tidak boleh dikucilkan karena dia begitu juga ada pilihannya sendiri. Kowe eling-eling. Jadi kowe ora oleh ngucil wong sing ngerti-ngerti takdire ngono. Ya sakake wong dene ora ora takdire. Orang-orang apa? Takdir. Nah kecuali kalau secara syariat real melakukan pelanggaran, misalnya dia melakukan seks yang nggak benar atau punya kelainan apa, sing duwe akibat ning wong liya. Nah itu baru kita ngukumi. Kalau ngendikane Nabi, umatku dihisab iku nak lagi omongane fisik gak malam tata kalam au tak malbi selagi tidak jadi aksinya nyata. Malam tak mal kemana diterjemah selagi itu tidak punya perilaku iya. Paham ya? Jadi kudu ana bedane coba pepek wong ngono terus mbok gedeng wah iki mukhonnis wong lanang kok koyo wong wedok iku dosa. Wong dekne dhewe ra kepengin seperti itu dan dia juga enggak tahu. Dewe sing diceritakno ning kitab-kitab Ihya sing diceritakno katalah cerita-cerita seperti itu. Akhirnya malah sing nyolatin wali abdal, jadi seorang mukhonnis meninggal karena masyarakat itu mengucilkan malah nyurati wali-wali abdul di kongkon pangeran, diutus pangeran bahwa itu hamba pilihannya Allah. Nah kita tidak pernah tahu. Paham itu terus yang diceritakan oleh kaum Nabi itu ono fi'lu, eling-eling nopo, ada nopo fi'lu. Mulanya teman ini disebut latak tu'nal fahisyah. Berarti ada apa? Fi'lu. Ya kamu melakukan kejelekan. Paham ya? Berarti ada apa? Fi'lu. Ada perilaku melakukan kejelekan. Kalau terus nangis, qulil hamdulillah wa salamun ala ibadil ladzina istofa. Terus Allahu khairun amma yusyrikun. Qul ngucap sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah kabehane puji kulillahi kagungane Allah. Niki oleh nafsir Imam Suyuti ala halaki kufaril umami ing atase rusake tontake pira-pira wong kafir al-madiyati kang wis kliwat al-umamil madiyah. Iku ala halaki kufari umami ing atase entek utawa rusake pira-pira umat al-madiyati kang kliwat.
Wassalamun utawi keselamatan, tapi salam keselamatan iku ala ibadi. Iku atase pira-pira kawulane Allah. Kawula sing piye alladzina rupane kawula istofa kang milih sapa Allah. Nggih. Kang milih sapa Allah, maksudnya istofahum ya milih ing alladzina istofa. Allahu ana te Allah bitahqiqil hamzaten Allahu wa idalisaniati alifan Allahu wa tasyira nasil hamzah wa idkhalu alifin ing labona alifin al musahalati antara hamzah sing ditasil wal ukhra lan hamzah sing liya wa tarkihi lan tinggal idkhal. Iku masalah kira asab Allahu ana te Allah khairun iku luwe apik liman kedhe wong ya budu kang nyembah sopman ing Allah amma dibanding perkara yusyrikuna atau tusyrikuna kang lakoni syirik sapa ngakeh. Allahu khairun amma yusyrikun amma tusyrikun bitta iklan tak tusyrikun wal ya ilan ya napa yusyrikun ahli Makkah nek diwaca ya berarti ahli Makkah tegese ahli Makkah bihi nglakoni syirik bihi lan apa ail alihatu tegese ana ta te pangeran khairun luwe apik ail alihatu tegese ana ta te pira-pira pangeran iku khairun niku pangeran sing dipengerakno maksudnya niki jamak paling bohong di dunia khairun iku luwe apik li abidiha kedhe wong sing nyembah alihah. Kula terangno masalah jamak, masalah mufrad tasniyah. Wong ini sing ra seneng lah kudu ngrungokno. Ojo kok pepe seneng nahwu terus ngrungokno iku jeneng kriminal gitu. Kula nate ngisi seminar tentang ilmu tafsir. Teng kajen, kula terangno. Allah niku nyiapno tauhid, rungokno iki. Nyiapno tauhid itu mulai dengan logika akal. Ya akal logika. Dua dengan lughah, ya dua dengan lughah. Terus tiga dengan asmail musamayat. Napa asmail musamayat? Misalnya sampean saya kita bedheki. Ini rumakno ini. Kalau sampean ngaji nahwu, Zaidun itu berarti satu Zaid. Kalau ada dua Zaid datang, sampean bilang apa? Jaa Zaidani. Ada dua Zaid. Terus ketika Anda mengatakan dua Zaid itu harus ada dua Zaid apa satu Zaid? Tidak, saya jawab. Harus ada dua Zaid. Karena ada dua Zaid, kamu bilang Zaidani. Kalau Zaid itu banyak, kamu bilang Zaiduna, beberapa Zaid. Makanya kata kitab Al-Kamus As-Sikhah, kamus yang paling dipakai para ulama itu kan ada kamus Jawahirus Sikhah yang dikarang Imam Jauhari itu. Masih ada sarannya lagi. Itu beliau bilang di bahasa Arab itu jamak yang bohong itu hanya satu, yaitu jamak alihah. Kok aneh, Tuhan keyakinan sampean Tuhan yang hakiki itu berapa? Satu, yaitu Allah. Mestine lafaz itu ilahun itu pangeran sitok. Nak hakikate pangeran sitok ora oleh ditasniyasno ilahani, ada dua pangeran. Apa meneh dijamakno alihah beberapa pangeran. Lho pangerane sitok kok jamak. Lah ya nak alihah pira-pira pangeran kan berarti jamak, berarti ana pira-pira pangeran. Padahal hakikate pangeran satu. Sekarang Zaid hanya satu. Kamu enggak boleh mentasnyahkan lafaz Zaid. Wong Zaid mau sitok kok kowe muni Zaidani. Wong Zaid mau sitok kok kowe bilang Zaidun. Makanya kata ulama-ulama yang ahli kamus, ahli bahasa mengatakan tidak biasanya tasniyah dan jamak berdasar asumsi, tapi berdasar hakikat, kecuali lafaz alihah. Lafaz alihah sudah dijamak tapi berdasar asumsi. Asumsi itu wong kafir meyakini ada alihah, akhirnya terpaksa lafaz ilah dua jamak alihah. Padahal hakikatnya orang mungkin jamak, wong pangerane situ kok jamak. Jadi jamak yo sing bodoni. Lan kula nate ngetes, kula riyen mulang sekolah iki tak tes. Lafaz ilahun iku jamake opo? Nah, tapi santrine sebedina tak ulang. Nggih. Ya ana sing jawab pinter. Jamake bohong Gus. Kok ilahun jamake bohong. Mergo ilahun itu pangeran mung sitok, ora iso mbok jamakno. Alihah engko kowe darani pangeran pirang-pirang. Iku pangeran. Sebab itu lafaz alihah kalau disebut Quran itu pasti disebut dengan asumsi yang keliru. Iku misalnya kullau kana fihima aliyatun, andekan ada alihah. Bukan ada alihah tapi lau itu andekan, karena tidak akan pernah ada alihah. Terus ketiga, orang menjadi kafir atau murtad karena salah musamayat. Ini salah apa? Musamayat, salah penyebutan nama.
Sebab itu Nabi Adam pertama jadi nabi itu pangeran marahi wa allama Adamal asma. Sama saya kita bedai. Andaikan Nabi Isa itu didatangkan di Wonokromo sini, di polling semua orang Wonokromo pleret kumpul, terus Nabi Isa diletakkan di lapangan. Orang akan komentar itu siapa? Itu Nabi Isa, itu manusia. Cara mbok sugoi bakso, ya jenenge manusia yang memakan bakso. Gak mungkin Nabi Isa bakso terus sing tapel bakso mendingin aku alhamdulillah bar dijajani pangeran mau ndak bakso rong mangkok. Mungkin enggak orang komentar begitu, mengatakan alhamdulillah mau sing tuku baksoku pangeran entek rong mangkok. Mungkin enggak ada jawab saja. Enggak mungkin, tetap fitrahnya manusia akan mengatakan Isa itu manusia. Paham gitu maksud? Andai kan orang sesuai fitrah pasti mengatakan Isa itu manusia dan tidak ada kaitannya dengan kemungkinan menjadi Tuhan. Ini jenisnya salah musamayat. Begitu juga batu. Batu yang dipahat menjadi Lata, Uzza dan Hubal itu andaikan Anda orang arsitek atau andaikan Anda siapa saja atau anak-anak kecil pasti bilang, wah ini pahatannya bagus. Ini batu dari mana? Pasti sepakat ini batu yang dipahat. Namanya batu yang dipahat. Tapi wong kafir saking gobloke, mbok saking kesuwene goblok, ngerti-ngerti asumsine iku pangeran. Terus wong rono ngerti-ngerti ngekeki sesaji. Mbah Lata dongakno nggih kula rezekine jembar. Sing Lata iku sapa? Kok ujug-ujug mbok arani pangeran atas nama apa? Ini batu. Lah mulane jare pangeran nak ngenyek wong kafir in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma nazzalallahu biha min sultan. Bagian ayat ma anzalallahu biha min sultan. Wong watu kok arani pangeran iku karena salah nopo. Nah, waktu balik wong sing percaya wit gedhi iki ngandung apa angger liwat amit mbah nggih. Bareng neramit nang omah wetenge lara jare kualat wit gedhi. Lha manyen bar mangan sembukan yo lara. Lha itu kesalahan nopo? Musalah. Lah salah nama itu yo berat. Agar salah nama sak teruse nggih. Nah itu termasuk sebagai kafir, uang salah. Nah itu berat. Nah, mulanya Nabi Adam diwarai nama. Ini jenenge watu. Ya nak watu berarti makhluk. Nak makhluk gak pangeran. Iki jenenge Isa. Isa itu manusia. Ya wis nak manusia ya manusia ora pangeran. Nah tapi uang kafir pinter memutar balikkan fakta. Terus seakan-akan itu tuh. Nah, mulanya termasuk uang ngaji tauhid kan ngaji lughah. Ngaji lughah itu ben roh. Nak hadza hajarun. Ya hajar itu watu. Enggak watu ya berarti laisa bila jenenge watu ya orang pangeran. Tapi mereka mengkhelah-khelah iku pangeran, iku Lata, iku Uzza, iku sembahan. Mulane wong aja geman salah nama. Salah nama itu berat. Nah, mulane pangeran itu nama wae dipikir. Mulane kula nate ngaji teng Bukhari niku nak kanjeng Nabi guyon, sahabat itu kadang ora paham, nek kanjeng Nabi sing marahi, pancen Nabi ya pancen sahabat yo menungso nggih, sering ora paham. Di barbar ora tahu kagum. Sesuk Nabi sing marahi, ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an li satma quraisin walana. Ini hadis Bukhari. Para sahabat, kowe kok gak tahu kagum, kena apa jenengku Muhammad? Nggih boten kanjeng Nabi nggih biasa mawon temannya dipilih nang pangeran aja repot. Ngene lho dari Nabi Muhammad. Nabi ya lucu. Aku dipilihno jeneng Muhammad ben musuhku bingung. Dadi pangeran bela aku nganti jenengku dipilihno sing bingungno musuh. Maksudnya sebuti kanjeng Nabi nerangno. Kowe roh aku dijerakno apa mbek pangeran? Ya Muhammad. Muhammad nanti diterjemahkan orang yang dipuji. Iku Abu Jahal, Abu Lahab bingung tenan anggere misoi jancuk Muhammad. Gimana diterjemahkan? Jancuk wahai orang terpuji. Lah yo ya jeneng akhire sahabat guyu mata kakak iyo pinter tenan pangeran. Dadi pangeran saking pintere, jeneng wae dipikir. Iku jenenge nabi jeneng sing bingungno musuh. Mergo nek Abu Jahal misoi jancuk kowe Muhammad. Nah diterjemah jancuk kowe he orang yang terpuji. Dadi anggere Abu Jahal pe ngamuk, woi iki ana wong nganti konflik ngene gara-gara ajarane wong sing terpuji. Wong bingung. Nah iya wong kafir Quraisy itu bentrok gara-gara sitok iman sirok kafir akhirnya konflik horizontal. Karena konflik horizontal dari Abu Jahal bolak-balik iki gara-gara wong sing terpuji.
Akhirnya Abu Jahal tanya, piye to? Kowe ngenyak Muhammad kok muni orang-orang yang ter. Lha iku jare Kanjeng Nabi nyelingno sahabat, kowe ora tau gawok mbek Allah milih jenengku. Pancen yo ora paham yo. Nggih mboten harus ngene lho. Pangeran milih jeneng kowe sing bingungno musuh. Iku anggere wong suape mangkel mbek aku bingung mergo tetep nyelok aku ya Muhammad. Ya nggih, misal wong kafir gelem ra gelem kan. Ya Muhammad. Kowe kok gawe ajaran anyar, berarti nek terjemah, "Hei orang yang terpuji." Jadi bingung. Akhirnya sahabat, iku hebatnya pangeran. Nak milihno kekasih jenenge wae dipikir dipilih. Ora koyo kowe jujuk jeneng ora karu-karuan. Kadung keliru tapi kira nabi keliru ora apa-apa. Artinya gak perlu dipersiapno khusus wong ora napa. Ora nabi. Jadi ora usah terus jenenge dileleh tetep elek wae. Paham sih kalau maksud. Mulane iku teng hadis Bukhari ala ta'jabuna kaifa yasrifu wa anni syatma quraisin wala nabi. Nabi terusno yal'anu namudammaman wa yastamu namudammaman wa ana Muhammad. Jenenge wong sing dipisui kudune orang yang hina. Mestinya mereka mengatakan ya mudammam, he wong sing hina. Tapi kok malah nyelok aku ya Muhammad. Mestinya Abu Jahal nyelok Nabi Muhammad ku ya mudammam, he wong sing hina. Wong Abu Jahal kok nyelok musuhe muni ya Muhammad, he wong sing terpuji. Akhirnya Abu Jahal suatu saat pinter, yang mudam Muhammad itu ya mudammam. Ndi mudammam ning ndi? Wong iki takoki muni ra ono ning kene mudammam. Anane Muhammad. Yo maksudku Muhammad, akhirnya tetep muni Muhammad kan. Maknane Muhammad wong sing iku Kanjeng Nabi. Dadi jenenge dipilihno pengira. Ngerti-ngerti mau ditiru Mustofa barang iki. Mulane aku ora trimo, Kak. Kalau cara hak fatwa itu jeneng Mustafa tak haram. Tapi kalau ada hak fatwa, dia wis kadung akeh. Dia wis kadung, tapi tak jamin dihisab sebenarnya. Tapi ya ora apa-apa, Pangeran Rahman wis tetap selamat insyaallah. Wong ngono wae. Tapi aja terus nomen ada anak kok aja dikaken. Kemanane Mustafa wong pilihan jebule sekolah ra munggah kan yo. Jadi pokoke bingung no. Paham itu pangeran. Terus saiki Karbala. Karbala nggih ngoten critane. Sayyid Husain niku cara sampean dikapundhuti teng ngendi? Ditegir kapundhut teng ngendi? Teng Karbala. Niku Sayyid Husain niku diminta datang oleh orang-orang Kufah dan mereka mengklaim akan membaiat beliau jadi khalifah. Karena Sayyid Husain putukan di Nabi husnudzon mawon serat pikiran macam-macam, beliau yakin bahwa orang Kufah itu baik. Dan ketika konsultasi sama Ibnu Abbas berarti sama pernah mbah, karena Ibnu Abbas misalnya Kanjeng Nabi, Ibnu Abbas kan Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Sementara Husain itu putune Nabi, berarti mbah misanan gitu. Ya mbah misanan. Sayyid sinten? Ibnu Abbas ngendikan yabna ami al-Kufah latafi. Dadi nganggo nama wong Kufah iku latafi, wong Kufah iku ora iso nepati. Tapi Sayyid Husain masih percaya, masih pede. Hasil akhirnya beliau berangkat. Ketika beliau berangkat sampai dekat Karbala, delalah itu takok. Ya, delalah itu takok. Takok yang ngeten. Aina hadal manzil. Takok ambek pendere. Cung iki tok endi? Mereka jawab, hadza Karbala. Niki Karbala. Niku Sayyid Husain langsung ngendikan, hadza karobun wa balaun. Karobun itu susah, balaun musibah. Delalah beliau dibantai, dikapundhuti ku teng Karbala. Lah iya kok delalah. Maksudnya sing dadi tragedi sejarah jenenge desane yo kok Karbala. Sing maknane karobun wa balaun. Jadi artinya pangeran nak gawe jeneng wis delalah kejadiane ngono, paham sih maksud. Lah iya nggon coba delalah disi-disike jenenge yo Karbala. Paham sih kalau maksudnya. Karobun wa balaun. Karobun itu susah, balaun itu ben delalah kabudute Sayyid Husain ning Karbala. Yo Karbala tenan. Nggih napa? Nggih Karbala tenan. Bener-bener napa? Teng hadis nggih sami. Wonten kabilah niku jenenge Aslam. Niku sedurunge Nabi dadi nabi, jenenge kabilah Aslam. Nggih ana kabilah jenenge Ghifar. Delalah wong dua kabilah iku wong apik-apik. Ketika Nabi dadi nabi terus do Islam. Lalu Nabi juga ada ngendikan Aslam salamah Allah wa Ghifar ghafarah Allah. Wong Aslam diselametno pangeran, wong Ghifar disepuro pangeran.
Ana kabilah iku jenenge Usayyah. Usayyah iku ndelalah masyarakat itu nakal sampai membunuh utusane Nabi. Mana Nabi ngendikan Usayyah asat Allah wa Rasulullah. Dasar Usayyah penggaweane maksiat. Ku nunjukno nak pangeran iku kabeh iku wis dipikir. Ndelalah yo kejadiane ngono. Paham ndelalah iki kejadian. Itu disebut wa allama adamal umpama wong gak salah nama iku ora ana wong musyrik. Mergo darani Isa basyarun, darani watu yo hajar. Gara-gara salah nama Isa darani ilahun, watu darani ilahun. Akhirnya salah nama diakibat salah tahu. Salah tahu. Juga wong mbek bojo wedi gara-gara muni garwa sigare nyowo. Wong kok ora ngono bojo iku belahan jiwa. Berarti nek bojo mbok pegat jiwa hilang separuh. Ya akhirnya berlebihan. Akhirnya wedi bojo tenan. Dan acara bahasa Arab ora, bojo bahasa Arab zauja, zauja iku pasangan aja ini pinggire, ora ya ora zauja. Ngono ae kok angel. Coba kan ora darani bojo iku garwa, dari sigare nyawa kok tukaran terus. Kadang orang sing tiang wingking, maksudnya apa meneh? Badhe rembukan mek tiang. Aneh-aneh, terus pokoke bahasa nak keliru wis berat. Ya nak keliru napa? Mulane wong iku ngawal tauhid itu sebagian faktor bahasa. Mulane nabi-nabi nak juga napa? Inhiya ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sing samaitumuha antum wa abaukum. Kamu salah menyembah itu karena salah memberi nama. Akhirnya Anda menyembah sesuatu yang salah. Diawali salah memberi nama. Wong Isa kok darani pangeran. Akhirnya mbok sembah. Wong Isa mbok arani manusa. Ya contoh gampang ngoten niku, Nabi Isa rawono ngene jenengan terus sugoi sate ta sugoi es teh. Bariku ngunjuk. Mosok kaya muni, alhamdulillah pangeran kersodahar. Mungkin enggak ada bahasa seperti itu. Enggak mungkin kan orang pasti bilang alhamdulillah Nabi Isa yang manusia makan. Dan dengan bahasa ini tidak akan menuhankan Nabi Isa. Nah, nanti rambayar sih alhamdulillah wau pangeran utang kula. Wah malah perkara. Malah peron ana pangeran. Nah, bodoh misalnya Hubal Lata. Lata yo tahu tenan, kena gledek, putung, kena apa terus Masya Allah pangeran iki permodo. Mangane masyhur ana wong Bedui ape itikaf ning Lata, akhirnya masuk Islam gara-gara apa? Pas dene itikaf iku ana luwak. Luwak iku nguyuh pas dase Lata. Pas dene itikaf. Terus dene masyhur tenggene citaring. Ailahun yabudu alaihi salaban. Mosok pangeran trimo duyohi luwak. Kredene Islam. Mas gak mutu pangeran Islam. Pangeran kok duyohi luwak. Lah yo umpama awale ora usah ngono-ngononan. Pokoke iki watu Mojokerto terus dipatok wong Muntilan terus dituku Abu Jahal bar terus samangane wis critane ya tetep watu. Dadi ora mikir asal usule watu langsung dianggap pengiran. Iku anggere ana salah dimulai India illa asmaun samaitu. Mulane kadang salah wong wedi bupati salah mbok itu atasan, kita bawahan. Sing maring ngono iku sapa? Jadi kan ada drengki itu manusia saya juga. Bupati sibuk, wajar atasan sibuk aja nih. Iku wong ngalor ngidul, aku ya ngalor ngidul. Kan biasa. Jadi gara-gara salah mbok bahasano iki atasan. Kowe bahasano diri sendiri. Yang kesalah bahasa mesti salah perilaku. Akhirnya kita takzim. Jajal kowe bupati mbok gubernur. Ono swargane ra mesti. Aku Mustafa mesti. Wah, mesti keren kowe. Mesti GR mesti ora mesti swargane. Lah ya kan begitu. Misalnya Anda pakai ukuran soleh, terus melihat presiden atau gubernur, kue GR soleh kue, terus gak pati hormat. Mereka kue GR soleh kue. Tapi namun pakai terminologi bahasa itu atasan saya harus nurut atasan saya, terima rakyat. Mesti milih takzim. Milih nopo? Jadi uang nak salah istilah pasti diakibat di perilaku. Jadi mau misalnya kan istilah bojo, oh cahaya itu, yang makani aku, yang biayai aku, mesti kayak melete. Tapi namun di garbo. Wah, sigare nyawa, rata urusi nyawa ku ilang terus. Wah. Nanti kita kok itu yang nak cara jenengan Gus bojo kok. Ya jauh-jauh gitu. Jauh-jauh pasangan. Soalnya bahasa Arab bojo iku jauh-jauh.
Bahasa Arab itu lebih sederhana dari bojo zaujah atau imro'ah. Imro'atu Fir'aun, imro'atu sopo. Ya sebenarnya jadi biasa. Bojo hebat itu tentang Indonesia. Bahasanya apa? Garwo, sigare, nyawa sigare jiwa raro. Jadi eling-eling itu terus ngendikane kamus as-siha iku ora ana tasniyah sing bohong kaya tasniyah lafat napa ilah. Ya ora ana jamak sing bohong kaya jamake lafat ilah. Kudune ilah gak duwe tasniyah ya ora duwe jamak. Mergo ora bakal ana pangeran loro. Berarti nek kowe muni ilahani pangeran loro, berarti ana pangeran loro padahal pangeran mu sita. Mangane kena tes ilahun jamake apa? Jawab bohong Pak Yai, mboten enten. Tapi ngendikane kamus as-siha lafat ilaha aliha wis kadung wong Arab ana jamak. Mergo wong Arab goblok. Mulane ngendikane ulama ahli lughat jamak yang karena kesalahan yang bikin jamak karena kesalahan yang nopo. Mulane pangeran nyiapno tauhid itu macam-macam ya, termasuk ngangge lughat. Geleng-geleng sebagian itu ngangge lughat. Niku sing disebut wa innahu napa sebutin wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Terus sebagian hujjah Allah itu berupa apa? Bahasa. Kados wau. Allah nyiapno Nabi Muhammad diparingi asma Muhammad. Wong sing terpuji. Nganti musuhe wae nak manggil ya Muhammad. Berarti maknane manggile ya orang yang terpuji. Amman khalaqas samawat. Amma yusyrikun tusyrikun bil ya iklan ya wa ta'ilan ta. Ahlu Makkah bihi musyrikna kelan Allah. Ail alihatu ana ta utahi pangerane mereka sing disembah iku khairun luwe apik li abidiha kedhe wong sing nyembah ning gone alih. Amman ana ta idat khalaqa kang gawe sapa zat as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi wa anzala lan nurono sapa Allah lakum maring sira kabeh utawa manfaat kedhe sira kabeh minas sama saking langit. Awan nurono ma'an ing banyu. Bareng awan nurono fa'ambatna mongko nukulna ingsun fi ing dalam lafat fa'ambatna fihi ku tetep ing dalam lafat fa'ambatna iltifatun utawi berubah minal ghaibati sanging dhamir ghaib. Mestine kang fa'ambata mboten fa'ambatna tapi napa fa'ambata mergo sedurunge dhamir napa ghaib dipindah ila takallumi maring dhamir mutakal. Dadi sangka redaksi fa'ambata dirubah dadi napa fa'ambatna bihi sebab mak ingsun nurono hadaika ing pira-pira pertamanan jamu hadika. Bahwa utawi hadika utawa bahwa utawi iki ku al-bustan iku bustan perkebunan al-muhawwab sing dipageri di perkebunan sing dipageri niku wong Arab nak ndare napa hadikah nah bustan niku yang tidak dipageri sifatnya perkebunan data bahjatin kang banget api khasane dikasih api jadi saking nikmate Allah nggih nikmat tenan cara wong Arab delok perkebunan kurma anggur wis seneng tenan wong Arab tandus wis seneng tenan wong Jawa nggih biasa. Ora melok duwe dadi ndelok biasa. Cara sing duwe nggih napa? Seneng. Maka nalakum antum bitu sajarah. Maka ora ana iku lakum ngedi sira kabeh apa antum bitu yen to nukulna sira kabeh sajarah ing wit-wite hadaik. Kowe ra iso nukul wit, sing iso namung apa? Li adami kudratikum. Krana ora anane kemampuan sira kabeh alihi ngatasé imbat. Nah, imbatis sajarah. A ilahu Allah. Ana ta ana pangeran iku Allah sertane Allah. Manane la ora bakal ana pangeran liyane Allah. Bitahqiqil hamzatin wa tasilisaniyati wa idkhali alifin fi dawma 'alal wajhaini fi mawadihi asfa. Ing dalam panggonan kang pitu kados wingi. Sami ni Allah sertane Allah. Terus ana semoco ailah guna semoco alihan Allah sertane Allah ana gua. Ingkang bantu sapa Allah ing liyane Allah ala dalik. Ing atase imbatis sajarah ya ora bakal ana elek sateke ora ana. Iku mau sertane Allah sapa ilahun sapa pangeran liya. Nak liyane Allah ora ana pangeran berarti ora ana tasniyah ilahani, ya ora ana jamak napa? Alihah. Dieling-eling niku sampean delok tengene kamus as-sihan ning gone bab alihah niku wonten ndak pernah ada dalam bahasa Arab sing kesalahan tasniyah jamak kaya lafaz napa? Ilah. Ilah alihah ilahani. Balhum balik utawi wong kafir iku kaum niku kaum Ya'diluna kang nglakoni penyamaan sapa kaum. Maksudnya wong Allah gede padakno liyane iki jenenge Ya'dilun. Manane Ya'dilun yusriku nanti sing nglakoni musyrik sapa ahli Mekah. Musyrikna sapa ahli Mekah bila iklan wa musyrikna khaira liyane Allah alam ya amban salah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi